Ibu bapak, para sedherek ingkang kinasih wonten ing patugilanipun Gusti Yesus Kristus. Sugeng pepanggihan kalian kula Pendeta Dwi Joko Suprihatin saking GKJ Gambiran wonten ing renungan Sabda Winedhar dinten Selasa 2 Juni 2021. Kanthi jejer nyaosake pisungsung kelawan sembodo. Dene sabdanipun Gusti kapendhet saking kitab Setunggal Samuel bab 2 ayat 18 ngantos dumugi 21 lan kitab Jabur bab 39 sarta kitab Lelakone Para Rasul bab 11 ayat 1 ngantos 10 kalajengaken ayat 21 ngantos dumugi ayat 30. Kanthi nats ingkang kapethik saking Setunggal Samuel bab 2 ayatipun 19a ingkang mekaten suraosipun. Saben taun embokne nggaweake jubah cilik lan digawa diwenehake marang Samuel. Mekaten sabdanipun Gusti. Ibu bapak, tuwin para sedherek ingkang kinasih. Caos pisungsung mujudake sarana nelakake tanggung jawab minangka warganing pasamuan. Awit pasamuan bisane lelati, sithik akeh gumantung karo pisungsunge wargane. Jer gereja iku dudu lembaga bisnis apa meneh perusahaan. Dadine kabutuhane gereja iku dicukupi sarana pisungsung. Mulane banjur ana mawerna-werna pisungsung miturut kabutuhane. Ana kang karan pisungsung minggon, pisungsung wulanan, pisungsung dono abadi lan pisungsung minggu kalimo. Isih ditambah pisungsung mirunggan kayata pisungsung bencana lan timbalan pandito. Memper yen ana warganing pasamuan kang rumangsa owel lan sambat. Ibu bapak, tuwin para sedherek ingkang kinasih. Wacan dina iki nyritakake Ibu Hana anggone misungsungake jubah cilik kanggo Samuel. Lare prasetyane Gusti ing saben taune. Sanajan Samuel iku anake dhewe, sejatine wis dicaosake Gusti Allah dadi abdine laras karo nadhar kang kawektu nalikane kelawan nangis ndedonga nyuwun diparingi putra. Sanajan Samuel iku putrane untang-anting, kelawan sembodo netepi nadhare. Nyaosake Samuel dateng Gusti minangka abdine. Wis sakmestine apa wae kang dadi kabutuhane Samuel bakal dicukupi dening Gusti Allah lantaran Imam Eli. Dadine saumpama Hana orang gawe ake jubah cilik diwenehake saben taune, iya ora apa-apa. Jer wis masrahake anake lanang dadi abdine Gusti. Ibu bapak, para sedherek ingkang kinasih, nanging ora mangkono tumrape Ibu Hana, dheweke panggah sembodo nggatekake lan nresnani Samuel srana pisungsunge. Lan bab anggone misungsungake iku kawawas becik ana ing pamawange Imam Eli lan uga dadi karenane Gusti Allah kalawan pandonga. Muga-muga Sang Yehuwah maringi turun marang kowe saka wong wadon iki minangka lirune kang wis kasaosake marang Sang Yehuwah. Sawise iku, Ibu Hana kaparingan nugroho anggone ngandhek lan nglairake anak lanang telu lan wadon loro meneh dadi pituwase misungsung kelawan sembodo. Payo misungsung kelawan sembodo. Amin.